Boten ngangge sak rambute barang. Alah. Ora wajib ora kaya rasa diku. Rasa. Yo. Pamintaku lah ngono kuwi. Iki wedok sing alus. Nimas itu aceh Josh suaranya santem. Hati-hati Ika. Pripun Mbah? Ali-alimu lho. Lah mboten ngangge lho niki. Liwat tak grayangi malah mboten ngangge kok. Nek jempolamu dicokot malah. Ato trunto tansah rerun tungan elok suarane Kang, aku njaluk sawiji bebono marang sliramu ora wujud bondo Kakang. Banjur njalukmu opo? Nek aku nyuwun kabisanmu, aku seneng marang kucing, coba nyuara kucing Kakang. Jangkrik kaya mok tokne to Kakang. Kucing cilik apa kucing babon? Sing kucing cilik. Sing cilik wae Kakang, aku seneng banget pengen tak ciwet lo Kakang. Kucing cilik. Heeh piye? Kucing cilik kuwi imut-imut kaya awakmu. Apa iya ning aja. Kucing cilik iki piye to suarane? Coba. Nek kucing babon. Kucing babon nyeluk anake dia. Sok ben kowe nak nyeluk anakmu yo ngene ya. Oh piye Kakang? Ning endi-endi nadane padha. Apa piye? Jelalah baik bapak e kucing teko. Bapak e kucing teko wayah adem-adem dia jeneng lagi mulai kerja. Aku seneng banget piye Kang. Ya Allah. Ya lu suara poneh ya Geng. Nek opo ki? Napa? Asu. Asu. Asu cilik, asu wedok, asu lanang. Asu cilik diajeng kuwi jenenge Kirik. Ya kok madhep aku dudu Kirik Kakang. Mergo kowe mbok-mbokane. Kuwi kikek kuwi. Putu ayo. Kirik kuwi asu cilik. Apik ceke timbang kirike ya kalah. Kuwi nek kuwi cilik. Kuwi kirik cilik. Nek kirik babon. Kirik babon kirik wedok kaya umume. Nek kirik lanang, kirik lanang gwedi njogo pager. Piye? Ya Allah Abah. Cangkemmu kaya asu. Panjenengan tumbas regane pinten apa? Suarane kaya. Nggih, suarane iso jebles ngono nggih. Kaya asu tenan. Suarane maksude wonge mboten. Ora. Delalah Eka tanggapane akeh. Tabungannya akeh ditukokke wedhus cilik. Wedhus cilik. Wedhus cilik. Wedhus wedok utawa wedhus lanang. Wedhus cilik. Wedhus cilik jenenge cempek. Kaya ngono ku ya. Nek wedhus wedok. Wedhus wedok kaya umume diajeng. Mbek. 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 Nek wedhus lanang. Wedhus lanang wayah gandrung. Piye? Piye Kakang? Pokoknya Pak Haji Kundang Sutrisno sehat terus, panjang yuswa, rejeki lumintu, lan bermanfaat marang kabeh para warga sak Nuswantara ulumantar budaya ya nggih. Nggih. Ngaturi abahe kirun nyuwun malik slendro. Tak nyuwun tombo ati luwe dhisik. Nggih. Ngaturi abahe kirun pinarak ana pepanggungan, monggo yo tak dherekke. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim umat yo
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Abah Kirun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku timun menyang Solo Abah Kirun panjang yuswa. Amin. Amin. Pangan tahu di bumbu petis. Napa niku, Bah? Dalang bayu tetep laris. Amin. Mangan duren dicampur cengkeh. Terus wong sak seragen rezekine akeh. Amin. Nggih. Tuku duku buah anggur para tamu panjang umur. Amin. Amin. Tuku duren rasane enak. Terus sinden-sinden aja padha mana. Aja oleh mana. Lah tanggapane akeh. Nggih. Balik ten seragen melih kula. Wah, nggih estu, Bah. Wah, kula anu kok, Bah. Kula jadwal kali kanca-kanca to. Cok, tanggal semini mayang ning Mojokerto. Waduh, sing nyelentem niku arep nyegat dalan ten Jombang mriko. Apik, apik. Rumahsane Mojokerto mriko. Barno e, wong nek ra sing nyelentem, wong nek ra ngerti jajahan ya kuwi. Rumahsane Mojokerto iki tane Jombang tok. Seragen iki ya nek Mojokerto. Sing natasan wis jam 7 esuk sing lumpuk. Ben. Ora ngerti nek Seragen ya nek Mojokerto. Nggih. Seragen iki top bendeke. Oh, ngoten to. Kene apa tau salah. Kok ngoten? Sak Indonesia iki enek desa sing ora tau salah. Napa niku, Pak? Ya Seragen bener. Oh, nggih, bener terus nggih. Bener. Selawase ora tau salah. Sing mungkruk. Napa dadi kok mungkruk kuwi lho sumber lawang rono kuwi lho artine sumber lawang. Pungkruk. Oh, pungkruk tak nggih mungkruk. Kok mungkruk. Mungkruk e. Alhamdulillah. Nggih, Bah. Matur nuwun Pak Pak Haji Sugiman. Nggih. Dengi sambatan gone medot saiki ditebus neng kene. Nek dengi neng kono ra entuk apa-apa belah. Ning rak anu napa niku napa pi kantuk pahala lho. Pahala tok ra duwe dhuwit ya bosok. Bolak-balik kok pahala. Prinsipe jenengan sanjange sing penting seduluran. Yang penting ngutamake dulur ngoten niku. Dulur karo dhuwit ya tetap tak botne dulur. Ya ning sing duwe dhuwit. Padha wae. Lah malah mulek ngene iki. Dulur tok ra duwe dhuwit apa arep petuk dulur tok. Sami mawon. Petuk kancane kudu rokok. Ngoten. Nggih. Jagong ini ki ya kudu mesti enek unjukan nenek daran. Leres. Kok jagong ini gak enek apa-apa nih. Sesuk pasar rame mesti. Pasar rame. Duwe gawe kok gak ngaturi pasugatan daran unjukan. Nggih. Pasar sesuk rame. Ramene pripun? Ya ampun, Pak Sugimani sugi kaya ngono mayare medit. Ora enek apa wong tangga kuwi nyuguhi rawon krupuke gedhe ya dirasani. Dirasani pripun? Rawone krupuke gedhe-gedhe. Ngono kuwi kancane ya enek sing alok. Pripun? Krupuk gedhe-gedhe ya nggo nutupi daginge sing cilik-cilik. Dadi repot usum nggih. Repot wong digawe iki repot. Mosok arep wong seneng maido niku wis jane repot. Aja meneh wong apa-apa niku nek wis kecekel nika bolone nika sangel. Sinten lah? Sinten? Nuwun sewu ora kok maido sinden ora maido wong wedok ora. Nggih, lha pripun? Wong wedok sok-sok duwa. Jane ndek ning duwa. Pripun? Yuh, yuh. Tanggoku enek. Sing digawe iki yo meneng ae ora apa-apa, tapi ning dalan iki. Kowe mengerti? Yuh, nganggo gelang leh ngilih. Dadi sing digawe iki diruasane dalan-dalan. Nganggo gelang kalunge saon-saon iki. Kalunge sak lengen-lengen dalah kuwi kok mali ijo. Dadi duwa ora kuwi tok. Aku ngerti yo buh 100. 100 getun aku ngerti yo aku lek buh 50. Soone kaya kawat. Jenenge tekan darane yo dirasakno. Jenenge tengik. Nggih. Yo mantene lengene gak diwedahi. Jan kaya linggis, dadi dawa. Nggih. Moko jane serasa dirembuke ora apa-apa nggih. Ora apa-apa. Nggih. Mulane alhamdulillah niki wau enten pengumuman arep mbangun masjid. Masjid. Nah. Masjid Darussalam. Kula wau duwe cerita. Pripun, Mbah? Niki slentem jero. Kula wau gudang mriki ten cedhake alun-alun niku mobil kula bane kempes. Nggih. Lah kurang angin to. Lah kula mampir ten tembel ban
arep nambahi angin niku. Leres. Lah kok ten kumplung, ten kaleng bekas roti gone tukang tambal ban enten duit 2000 rupiah niku loro. Amoh-amoh. Rupane iki ndelabus duit 2000 niku. Nggih, nggih. Biru ora iki. Nggih, nggih. Ndelabus. Nggih. Neng kalenge tukang tambal ban. Lah kok ke ngarah Jakarta enten mobil Alphard nyargres. Anyar gres. Niku regane kan 2 miliar. Kowe wis tau nyekel duit 2 miliar, dereng. Ojo, gak pantes. Mboten pantes niku. Selawe ajek raimu wis apik. Nggih, terus niki wae ten mobil. Mobil Alphard kuwi wau nggih minggir. Nggih. Bane ya kempes. Lah kok yo arep nambah angin. Lah kok jendelane mobil Alphard iku buka enten duit 100 ribu rupiah. Warnane pink gek kertas anyar apik nika. Nggih. Niku lah kok iso omong ngelokke dhuwit 2000 niku. Pripun? Apa kuwi dhuwit 2000 rupiah manggonmu ning tukang tambal ban. Ki lho aku dhuwit 100 melok wong sugi-sugi. Rupaku apik, nilaiku dhuwur timbang kowe 2000. Delabus yo apa? Rupamu ora gadeg. Lah kok 2000 dilokke gak nesu? Wah, mesem rong. Mesem mawon. Nggih. Dhuwit 2000 dilokne mboten nesu, terus oleh ten dhuwit 100 niku. Ora apa-apa aku dadi dhuwit 2000 elek rupaku ora apa-apa. Kuwi sing 100 ning mobil apik ning ya kuwi. Nggih. Ning kotak amal jariah, ning pembangunan masjid ke mesin. Sing enek kok aku dhuwit 2000. Nggih. Lah kuwi 100 kuwi ning ndi? Lah ngoten. Sing guyu kuwi salone apa ya 2000. Apa menawi sing guyu kuwi lho penjar 2000. Dadi dhuwit 2000 niku mesti masuk kotak Jumatan nika. Nggih. Kotak yatim piatu. Nggih, leres. Dhuwit 100 rat. Arang-arang ngeten. Dhuwit 2000 nggih mendel mawon prapopo. Ora dienca ya mesem wae. Meseme aku manggon ning kotake wong amal jariah. Nggih. Aku iki dhuwit 100 kuwi manggonmu ning bank, ning melok wong sugih. Ning kowe kulino dikorupsi wong-wong sing grogoti Bondonegoro kae. Sing dikorupsi ya dhuwit 100 kaya kowe. Ora enek wong korupsi. Ngopeni dhuwit 2000. 2000 ora enek. Lho banggane dhuwit 2000 kuwi. Niki padha kali masyarakat Sragen. Biar di desa, biar di cilik, namun Sragen jadi tolok ukur pembangunan nasional dilirik dari Mancanegara, Sragen semakin jaya. Kerukunan antar umat beragama ten mriki niki prioritas, Mas Lendra. Nggih, kejaga ngoten. Ha iya no, mulo iso kanggo conto liyane. Ora enek sing padu. Padu ya karo sapa? Oh nggih. Wong dulure dhewe. Kula ten Sragen nembe niki lho, penonton wayang kok akeh men. Tapi Sragen ki lain daripada yang lain. Lain ini pripun? Nek nang Jawa Timur Ngawi Madiun nggih. Enek wayang ngene iki bakul sak kilo patut. Nggih. Wong bakulan sak kilo. Nggih. Nek nang kene iki arek golek kopi ae bocok. Ora enek warung sitok-sitok blas. Suwepi lho ba medal mriku. Mbok medit-medit mbok wong ngene iki. Sedaya niku ora anu to, Bah. Tandurane sing kagungan kersa. Oh. Kados Pak Haji Sugiman iki mengeti ambal warsa ulang tahun pernikahan ingin sampun dungkap 27 tahun. Niki sing perlu dicontoh sinden-sinden kali kanca pengrawit kali generasi sak niki. Nggih. 27 tahun sakinah mawadah warohmah. Ha saiki kok rabi lagi 2 wulane wis pegatan. Setahun kok pegatan. Ten TV niku ben dina sing disiarne wong pegatan. Kok kalah karo kucing nggih? Lah kok kucing lho. Kalah kalah kucing pripun? Kowe ro kucing ta? Ngertos. Kucing kae. Nggih. Nek manak. Nggih. Nek nai utawa manak. Nggih. Kuwi ra tau geger. Mboten nate meneng leh manak ning ndi, anake diopeni diwaga ngalor ngidul. Oh, nggih. Kucing. Digawondol rono rene nggih tetep meneng ae nggih. Meneng ae. Nggih. Ngono. Nek kawin, nggih. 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 Dindi wong roh kalau kucing kawin. Heeh, nggih. Nek manak meneng rene. Nek kawin ngertos, nek manak meneng, nek kawin geger. Ah, nggih. Enek wong. Nek pas ngono ki menenge lho nek arep manak no lekmu celuken mbahmu celuken wis nglarani iki ngono. Benjang jenengan nak mantu. Apa? Pokon teng lapangan mawon bangkit. Nyapa? Lah nggih kon niku aur aur.
Ora ene wong tiru kucing kok ya. Yo tiru kucing. Nggih, nggih, Pak. Alhamdulillah. Kula nggih ujugipun kula sak kanca nggih ngalah berkah kali Pak Haji Sukiman nggih ta. Tamune. Nggih. Wah, pun Bu Camat rawuh. Nggih. Sing sambutan Pak Kades Bu Camat. Res. Para tokoh masyarakat rawuh, Pak Yuga rawuh. Nggih. Ketua Pepadi Pusat Pak Haji Kondang Sutrisno rawuh. Nggih. Ini kenten dalang teko kabeh. Sinten? Yakut. Nggih. Oh, Mas Yakut. Yoyo. Mas Yoyo. Mas Yakut tadi. Nggih. Mas Haji, Mas Mulyono PW. Nggih. Yo rawuh. Nggih. Prei gak mayak. Loh. Aja meneh kok Mas Mulyono yoyo. Wong Pak Anome yo nganggur lho. Nengan kok ngeloke sing anom. Kenyang Bayu. Samar kuwi ngene, Bayu mudun Mas Anom munggah. Biasane Mas Anom anu apa ki lereh, Mas Anom mundur, Mas Bayu sing munggah. Samarku nek diwalik. Nggih. Diwalik dados Mas Bayu riyen sing mayang, mangke setengah main Pak Anom, Pak Anom munggah. Pak Anom munggah mobil kondur. Niki karena apa? Gusti Benowo berkahi. Gusti Benowo rawuh saking kraton Kasunanan. Nggih, terus Om Mariono Ibrahim rawuh berkahi. Terus lajeng Gusti Sri Susilo Dengkleng nggih rawuh. Sapa? Mas Sri Susilo Dengkleng. Sapa? Gusti Sri Susilo Dengkleng. Pripun to Bang kok sajak? Alah-alah gayane mbang Mas Tak. Nggih, Mbak. Kacing anu karek brengosit tok. Lah nek kok makin ngajeng nek bisane Pak Kondang nggih rumah sampe. Yo dek bengi yo mayang. Oh nggih. Nek mayang ra tau nganggo bintang tamu. Lah pripun? Rene sing gelem. Lah kok boten nenten sing purun paling gelem-geleme yo Kamerun. Lah niku nggih nyusul lho Pak wau Pak. Nek nguri sentrap-sentruk. Entek-entekne sok telu mriki. Sinten iki? Kamerun. Lah kok pemersis? Pemersis to, Mas. Nang nguri sing entekne sego telung piring, Bos. Nggih, mila mawon matur nuwun sang kataing sami berkahi. Mas Brimob, nggih. Jakarta. Oh, nggih. Rawuh. Terus Mas Agung. Mas Agung nggih. Haji sing anu Agung sing ana. Nggih. Terus anu napa menika warga Pamanjawi saking Bandung ugi kepareng tindak wonten Sragen. Nek wong Sragen lenggah ning Bandung, nggih. Kuwi mesti jek iso goceki wong Jawane. Hmm. Mergo Jawa ki ning ndi-ndi penentram kahanan. Oh, ngaten nggih. Iya. Sumatera wong Jawa. Nggih. Apa ke Kalimantan wong Jawa. Jawa aku di situ bumi aku pijak, di situ langit aku junjung. Junjung nggih. Mau mulane masuk ning Bandung tindak rene ya cek blangkonan kabeh. Nggih. Beda, beda banget jane. Tapi sakniki tiyang perlu Bandung kathah teng Jawa. Nyapa? Nggih kathah. Lah apa? Tahu bulat. Tahu niku sakniki apa wong Bandung? Lek pucak banaran ngono kok. Nggih. Nggih, Pak. Niki wau wonten menapa menika sesepuh warga saking Pamanjawi, mbok menawi badhe dono suwanten. Monggo. Menanu nggih diaturi pinarang. Mas Lendem ayo diaturi Pamanjawi. Nggih. Monggo saking para pepunden warga Pamanjawi ing badhe tindak pepanggungan. Platur pinarak wonten pepanggungan. Yo metara-metara. Yo. Yo. Ngetan paling ulon monggo tindak panggung Bapak mriki mriki. Ayo, kita rumpuh.
monggo. Nggih, monggo-monggo, Bapak. Tasih setunggal menika. Nggih, monggo Bapak minarak mriki. Monggo. Rumah kula nek cucuk lampah. Cucuk lampah. Kok cucuk lampah lho ya. Dareke manggolo. Nggih. Nggih, Bah, menika saking Paman Jawi. Nggih. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, saking dalu. Nggih. Matur nuwun sanget. Nggih. Radi majeng mawon, Pak. Ngajeng 3000 menawi ingkang 1000. Oh, mekaten. Nggih, matur nuwun, Pak Kirun. Kaya arga walawu. Matur nuwun, Ki Bayu Haji. Nggih, nggih. Ing kalajengan menika ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Saged kempal manunggal kalian karawitan abdi kalian panjenengan. Nggih. Mugi-mugi ndadosaken pasederekan ingkang lestantun sak lami-laminipun. Amin, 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 amin. Ing salajengipun kula suwun kanthi sanget wonten tandha sih katresnan saking Paman Jawi kagem Ki Dr. Haji Sukiman sekalian. Kula suwun nggih. Kula suwun Ki Mas Dr. Sukiman kula aturi jumeneng wonten mriki sekalian Ibu. Monggo. Oh nggih, wonten tali asih tandha tresna nggih. Monggo Bapak Haji Sukiman sekalian pinarak wonten pepanggungan monggo metara Mas Haji. Bapak Sukiman sekalian Ibu. Nggih. Kula suwun Dr. Sukiman sekalian Ibu. Kula suwun pinarak wonten ing papanggungan ing papanggungan. Menawa tandha sih katresnan taksih pindah tebih sangat. Nggih, kejutan nggih. Oh, anu. Pantesan mboten semaya. Nembe anu, nembe nderekaken Pak Haji Kondang Sutrisno, nggih. Nembe nguntapaken kunduripun Pak Haji Kondang Sutrisno, nggih nderekaken sawetawis. Nenggo sawetawis nggih, Bah. Nggih, monggo, monggo. Nggih, menika anu kok, Bah. Tali asih tandha tresna nggih. Menawi tembungipun sampeyan nggih surprise kagem Pak. Surprise. Nggih. Kejutan mboten semadosan. Nggih. Sampun, sampun semadosan kula wau. Pak Haji Sukiman tasih nderekaken Pak Haji Kondang. Nggih. Monggo sakderekipun tandha tresna tali asih mbok bilih badhe nyekar monggo. Nggih. Sakderengipun Pak Kirun menika sedaya anggota Paman Jawi saking Bandung ingkang sak menika rawuh wonten mriki kula suwun pinarak wonten mriki ingkang ngagem beskap jangkep semangga. Oh, lha menika Pak Kiman sampun rawuh. Oh, Pak Kiman monggo. Iya. Monggo. Alhamdulillah. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, Mas Sukiman.
Menika satunggiling tanda sekatresnan saking para kadang sutresna pamanjawi badhe ngaturaken tanda tresna ka dumateng panjenengan mugi-mugi ndadosaken tangsul pasadherekan ingkang sak lami-laminipun. Perlu kami sampaikan Mbak Kirun bahwa inilah kadang kami Ki Dr. Sukiman, beliau seorang general manager yang dalang dan seorang dalang yang general manager. Nah, beliau adalah seorang pengusaha sukses dan beliau adalah seorang pelestari budaya, nguri-uri dan murid-murid. Amin. Dan beliau adalah sebagai song-song agung paguyuban-paguyuban se-Bandung Raya. Amin. Jadi di paguyuban di Bandung Raya itu banyak sekali paguyuban yang sebagai song-song agungnya adalah Ki Dr. Sukiman. Oleh karena itu di Bandung juga banyak sekali warga pelestari budaya yang luar biasa. Monggo kula aturi ngaturaken Bapak Haji Suranto, semonggo dipun bikak menika satunggiling filosofi tinggi ingkang mengandung kawicaksanan kados panjenengan. Kang Saran Mas Sakit, tepuk tangan yang meriah. Alhamdulillah, tepuk tangan para Bapak Ibu. Penuh, saking warga pamanjawi taliasih wujud ringgit. Penuh filosofi Mas. Leres, Bapak. Leres Bapak, nggih. Kula kinten cekap mangkaten. Nggih. Sepatah kata, monggo. Monggo Bapak paring dawuh, Pak Iman. Ampun kata-kata budal, matur nuwun khusus spesial kagem wargi pamanjawi luar biasa. Amin. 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 Kondoripun mangke selamat. Amin. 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 Nggih. Matur sembahun, matur sembahun. Monggo-monggo milaral nggih, monggo-monggo monggo disenengga. Ten kasok ing katresnan warga pamanjawi kalian Bapak Dr. Haji Sukiman, Mbah. Nggih, ringgit Bathara Kresna. Nggih, Kresna nggih Bapak Haji Sukiman, Bapak Haji Sukiman nggih Kresna. Diwane pengayoman. Nggih, nggih, nggih. Diwane pengayoman Pak Sukiman mengayomi segalanya. Leres. Nggih. Anggenipun sarawung niku rambe tak-bedake mbuh pangkate sendhek padhuwur dipun rangkul sedaya kali Pak Haji Sukiman Mas Lendem ya ta. Seniman ya ngono ora mung dalang wae. Nggih. Nggih no, nyatanipun sonten wau Pak Haji Sukiman menika ngasta kolaborasi kalih wayang wong sing dadi Drupadi niku ayune pitung widodari. Nika wau bareng dibuka kembene. Napa, Pak? Jelas renek apa-apane. Ampun jenengan ngomong kita polos rene apa-apa nih. Tak kira teguh sing dadi ayo. Rambute padha ya. Nggih. Nggih wajane lho sangat wah Drupadi diudari semekane kali Dursasana nu wajan. Oleh menghayat nganti gulung gemuk nih kan. Gulung gemuk. Nggih saestu kok. Nggih. Matur sembah nuwun. Drupadi kok kentole atos. Nggih, nggih. Nggih, Bah. Nggih. Menika ora dipun rawuhi para kadang dalang para pepunden dalang. Oke. Kados Mas Mulyono Purwawijaya, Mas Anom Dwijo Kangko, Mas Yoyo. Nggih. Kayaku tadi. Nggih, lah menika ora gandeng ingkang kagungan kersa menika Pak Haji Sukiman menika ya bapake para dalang. Dalang. Mboten ketang sekelimah kula nyuwun berkahipun Mas Mulyono Purwawijaya. Mas Kangko, Mas Kangko, Mas Yoyo, Mas Kula. Yakut Jeder. Nggih, Mas Yakut. Nek Mas, nek Mas Tengkleng, Mas Tengkleng mengke mawon, mengke mawon. Mas Tengkleng niku mengke bagian goro-goro. Nggih. Mengke atraksi. Lho, atraksi napa? Atraksi ini napa? Lho, salto ki engko. Wah, debus kuwi. Wah, iso murup. Mas Tengkleng ki rak murite Gus Samsudin. Lah sakniki karo pesulap parer. Lha sak niki Gus Samsudine nembe ngeplok wonten ngaten niku. Nggih. Nggih.
Nggih, mbok menawi wonten dangane penggalih Mas Mulyono, Mas Kangko, Mas Yoyo, Mas Yakut, monggo kulo pinarak. Om Mariono, monggo pinarak mriki. Mariono Ibrahim, sedaya, sedaya. Mikir kata Mas Bowo, Mas Bowo, monggo. Mbok ya mesem raut tetae apa? Mbok ya monggo sedaya. Monggo pinarak Mas Mulyono, Mas Yakut, Om Mariono, Om Mariono. Alhamdulillah. Rin, kasih. Wah, Pak Camat Jaten ini jalan tenar kok. Tindak es meyakinkan. Berdiri aja berdiri. Taksi wonten menika Pak Sri. Matur nuwun Mas Kangko. Wah, sayah-sayah wis. Jan, ya. Pak Tengkleng nggih nembe tindak menika. Alah, nggih ngrangkep jurak sapi ya niki. Nggih. Lah, Gusti Benowo? No. Gusti Benowo pundi? Lenggah kok nggih. Monggo to, Tik. Kali bapak kula wau lenggah kok. Pun anu ndereke Pak Nom mawon. Oh nggih. Tak mriki. Pak Nom nek lenggahno pantes nian mboten. Nggih, kula sing dalu. Mboten kersa. Nggih. Bu Cange. Nggih. Nyuwun lilah Pak Nom. Nggih. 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 Niku lho lenggah sedaya nggih. Mboten. Boten panjenengan kula aturi jumeneng niki sing kok kaya sepelan ludruk niku sing ngadeg niku sing tetak tok. Boten nggih ben samate mawon sing ngadeg. Oh anu Abah lenggah ya kula melu. Nggih kula melu lenggah. Kula bedake mriku khusus dalang. Nggih. Nah mriki kula kali selentem merko niki ben enek bedane sing bayaran karo ora. Nggih. Bakenipun menika nderek sowan nyengguyung anggenipun Bapak Dr. Haji Sukiman kalian Ibu mengeti anniversary ingkang kaping 17. Nggih, mugi-mugi pinaringan guyub rukun langgeng sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bagyo mulya ngantos sak turun-turunipun ringin. Amin. Monggo gantos Mas Mariono Ibrahim. Nggih, nderek mangayu bagyo menyanipun Dr. Sukiman. Ingi sampun yuswa 17 taun nggenipun mentas terus leripun nggenipun mangku wanita menika kawontenaken ringgitan Ki Ayu Haji. Amin. Mugi sukses laminipun saking ngayomi para putra. Amin. Bermantu nggih sak wayahipun nggih. Termekaten benjang menapa mantunipun menika. Nggih. Nggih. Sih. Tasih sinau tasih. Sih tuwek kula pun 36 taun, kula pun putu 3 niki. Nggih. Nek dereng pegatan to. Nggih ampun to. Gantos Mas Yoyo, Mas Yoyo. Mas Yoyo. Nggih. Ucapan apa? Ujine dereng pegatan to. Mestini pun menawi para kadang-kadang seniman mligini pun dalang tasih kemutan ketika masa terpuruk ini pandemi gitu Gye. Mas beres mboten saged tanggapan tepunti-punti salah satu biayi yang peduli terhadap untuk, seniman untuk bisa berkarya di masa pandemi adalah beliau Bapak Sukiman. Tepuk tangan untuk Bapak Sukiman. Matur nuwun Mas Kangko. Nah iki der-derane iki. Sapa iki? Mas Kangko no ayu yeah. Ucapan apa yeah. Mas? Ngap niki abis ini wis der lho kudune. Nggih. Yeah. Sak pisan. Mas Kangko. Matur nuwun. Ate kaya Pak Murdiono biyen. Nggih. Lha ten apa, Pak? Kanggo Derek Mangayu Bagyo kagem Pak Sukiman. Universari ingkang angka tahun 27 tahun. Nggih. Undang sauten yo. 2 ki apa, 7 ki apa? Lha ya. Ngono kae lho, nek kuwi begecot tenan terus biyen. Kuwi kuwi ucapamu apa? Awake dhewe wong loro kudu ngalahne lucune wong loro kae. Ora apa-apa, sing penting aku bayaran. Aku ora patek lucu ora apa-apa, penting bayaran. Anu Mas Kangko wis saiki Mas Yakut. Monggo, napa Mas?
Nggih, nderek mangayu Bagyo. Pak Sukiman dan Ibu Sukiman 27 tahun pernikahan. Kulo malah niki ajeng ndonga nggih awak kulo dhewe, Pak. Nggih. Mugi-mugi kulo saged niru langgenge kali bojo-bojo kulo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun Mas Yakut pun. Pun gandeng niki pun sedaya ta? Pun sedaya. Kono bojo kae dudu. Oh sampun nggih. Mboten usah. Karep ndek bojo kok apa kok kowe. Kono. Wis karek watuk tok kuwi kok. Nggih. Terima kasih. Yo jo to yo dibagi tok mosok kok yo. Lah nika mengke mligi kok, Pak. Kuwi. Anu Rama badhe dawuh napa Rama? Rama. Maka Rama. Kula niku remen sanget ing pitulung. Kalis kalis sinten? Kalis sing kagungan dalem. Lah iki kok remen sanget iki. 27 taun nggone nikah. Sampai nika pinten taun, Mas? Nek kula njeng ben ing sesasi urung eneng lah aku ki urung duwe bojo, umpamane duwe bojo aku yar wayangan ini iki malah wayangan Mas Kangko jedhot kon wayang kabeh ning omahku. Kapan ya aku duwe bojo ya? Lah digolekne apa piye? Matuk. Got kowe nek rondo ning bokonge gedhi sisih. Sing tak goleke Mas. Lah kok mlaku muni mak kerucuk. Kerucuk. Nggih. Nggih. Sampo anu napa niku Mas Rengkleng, mugi-mugi menyandang ketemu jodone. Amin, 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 amin. Nggih. Tenan lho, sune panjenengan palakrama kok bareng-bareng lho sing ngono. Lho nek Pak Sukiman kan 27 tahun. Nggih. Lah palakrama lan Mas Rengkleng lagi iki pomo sesuk rabi. Nggih. Apa ngantek 27? Lah ge meli dugi to. Dugi, dugi kok. Nggih dugi kok ya. Punjul. Nggih, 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 sembah nuwun. Sasampunipun paring dawuh mboten nggih tang namung sak cengkelingan. Monggo Mas Mulyono paring dono swanten menapa. Makke dipun buka saking Pak Mulyono. Nggih. Didum sing rata. Nggih, pokoke kecuali Mas Rengkleng, Mas Rengkleng mungkin meligi iki, Mbak. Nggih. Ingin melupakanmu tapi cinta aku lho lagune niku, Mbak. Lagune Mas Rengkleng niku. Wis sak niku. Ingin melupakanmu tanpa cinta. Bar imbang ngono katresnanku saiki ganti neh kuwi. Nggih. Nggih. Lah masane mateng kleng iki mergo apa ki ora ndang krama ki mergo kaya ngene dibanding-banding. Nggih. Nggih. Bapak Bayu Cange. Nggih dawuh, Mas Kul. Lah menika biasanipun anu menika apalanipun bawa menika winates. Lah pun monggo nderek. Menapa? Yening tawang ana lintang cahayu aku ngenteni nostalgia nalika Pak Haji Sukiman ngentosi ibuku Kusdarini marang meko ing koso Gantos. Gantos. Mas Yaya. Mas Cahyo. Suntakon war tanireki. Mas Yaya iki saiki mbagong barang. Sepelane karo iki kan ya, nika semare ya. Oh kuwi semare ya. Kuwi sombeng mayang arti nyangi dhewe kok. Ya dalang ya mbagong oper Mas Kangko. Nggih. Ya Mas Kangko. Janji janji kueling suara kok apik-apik andekne kok prei ya bengi iki biasane nggih nge- kangge istirahat anu ngaringke napas nopo kok dengaren kuwi lho Mas Yoyok Mas Kangko Mas Yakut kok bodho prei Mas Mul barang iki layak tak goleki kok renek sing streaming iki mau. Sajake subscribe tertib. Nggih. Yes. Mas Yakut. Oh, telaske anu sik Mas Kangko sik mendi. Mpun. Imbuh no. Ayo Mas Yakut, Mas Yakut. Mas Yakut. Sumedotra sing jas. Ingsun sehat terus pokoknya Mas Kangko. Amin. Niki enten dalang sing dereng disebut mesakne lho. Sinten to? DG Channel.
Sinten? Enek ta wonge. Lho, tesih sugeng ta. Nggih. Lho ya ana ta? Nenten. Oh. Dhewe wis ora dalang mulane ra melok munggah. Mengke no, mengke ki ambak mengke dhewe niku. Kok dhewe engko? Nggih no. Nyura kok. Nggih. Pedak iso nyura kok. Oh niku kudu bareng kali pesulap merah niku. Heeh, streaming kok dhek. Dhek pun nyulap sembarang. TV-e disulap dadi beras. Maka Mas Yakut Nima Simsun Prasopo. Terus lanjut dengan terus. Lah iki Mas mengke niku engke dhewe ngenten dhewe. Oh, ya bali Pak Mul ne berarti puterane. Nggo Pak Mul. Nggih. Ora apal bowo kula. Mas Lengleng mengke enten lagu piyambak niku. Nah, niki khusus kok lagu. Khusus niku. Sing nek sing mengke sing Joko niku nyanyine ijen. Sing Cik Joko. Heeh, Mateng Kleng niku jane kaken pilihan jane. Lah ora mergo ora payu ning kaken pilihan Mas. Monggo, monggo permadi. Kaken pilihan sing dipilih mong. Wah, nggih serius kok. Mateng Kleng, saya ini benar-benar terjaga kesucian saya sebagai laki-laki. Waduh, jangan kaya Bisma selama beberapa jam ini. Oh, nggih. Nggih, dadi wit sore niku jagongan tiang tigo Mas Bayu. Nggih, antarane kula Pak Mul kali Pak Tengkleng to. Nggih. Lah, kula nek di anu wayang iki kula jek permadi, Pak Mul pun Janaka, lah Pak Tengkleng niki Jimparto. Dadi sing paling ahli lah. Nggih. Nggih Mas Tengkleng, ngantuk Mas Tengkleng. Iya. Monggo Mas Tengkleng, niki ben iso ngulek-ulek bokong sapi. Sing dingu kuwi lho gumun kuwi ora enek sapi lanang. Lah terus wedok tok tak tekoni Mas Tengkleng sapimu wedok tok golek hiburan jare. Nggih leres, Mbah. Lah jer manak mawon niki malah. Niki manak loro monan. Nek lanang moh jare layak kok dina nang gurine bokonge sapi. Nyapa Mas Tengkleng golek hiburan jare. Ngono mbok di-vlog nang gurine ae. Ben didoni sapi. Gak Mas Tengkleng sinak senan bumi langit. Mas Tengkleng oh dalange Brimo pun request ke bariki dibacutke Mbak Ono katresnanku. Oh nggih no engko jenengan sing nembang ayo. Nangis sing tias ngenteni padang rembulan. Matur sembah nuwun Mas Mulyono, Mas Cahyo, Om Mariono, Mas Kangko, Mas Yakut. Nggih, matur sembah nuwun. Nah, jan Mas Tengkleng keri no Mas. Wah nggih lah niki ajeng niki lho ajeng imbang ana. Imbang ana katresnanku nggih. Mengke nek mboten Mas Tengkleng kurang ngeres no. Nggih. Kurang nges biasane kok. Kurang nges kok kurang ngeres. Rasane iki lho nek ora sing ngripta dhewe. Kurang ngeres biu wedi. Monggo Mas Tengkleng dipun aturaken imbang ana katresnanku. Nggih, monggo. Saben dino mung ngalamun jroning sepi sepi sampun mesake kesepian amung tansah katulung pawayangan dhumateng Mas Pokayu nalitan bisa lali saya angrah rujit hati mengong lalewat wong mani kampung kumandel ing padoning
niat langan ninggalan kena selar pantem apa eko sironi bisa kita tersenang jadi lamun mangkung Tribun. Aku dinatar mbak Sani. Napa bah? Udah entuk rezeki Mas Tengkleng arep tak kon mayang ning omahku lakone untran-untran Bathara Sambu. Nggih. Omah jugi mriku. Lho, enek wayang Bathara Sambu. Nanten nggih. Paga Mas Tengkleng. Mongko nimas katresnan. Babasane nang bisa tuku tunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Matur sembah nuwun dhateng Mas Sri Susilo ing sampun Dono Suwanten imbang ana katresnanku. Bah, Mas Lendem. Nggih, dawuh. Niki wonten awala kata sanget mengki dipun aturaken. Nggih. Namung saderengipun kula njuk tulung karo adik wedok nduk ikam Prihatiningsih. Jumeneng kene. Nyedaki abahe kirun karo Mas Lendem kene. Primadonane seragen. Mangga, ya kene nduk, kene nduk. Ya mbah, ya mbah. Kendang mriki. Naturang nyanyi penonton pun yang ter jumlah mereka katuran beribadah mereka Eka dalam biung sehat alhamdulillah sehat waras. Waras banget wis ora. Nek dawuh abahe iki wong sehat iki gandengane kudu waras. Nggih, waras. Oh, nggih to, abahe rak dawuh. Akeh wong sing sehat ning sok ora waras pikirane. Lah mula sehat iki karo waras. Pak, mulane bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Jiwane sik sing dibangun. Sowan Pak Haji Sukiman, Nduk. Nggih, kula nderek sowan panjenengan wonten Bapak Haji Sukiman. Nggih, niku ya dadi bapake awake dhewe, bapake seniman. Terus. Beliau selalu peduli terhadap seniman apa wae ya wayang, ya krawitan gitu. Nggih, sok kula nggih ditimbali wonten Bandung, Bapak. Oh, nggih. Rangkul kula matur nuwun, wah. Nggih, nggih, nggih. Kowe arep ngucapke apa niki? Ulang tahun pernikahan yang ke-27, ayo. Tetap langgeng. Amin. Dugi maut menjemput. Amin. Ya, wis cekak aos ning miroso. Bah, aku trenyuh sambutane Pak Sukiman. Pripun, Bah? Sore tadi. Moga-moga sampai langgeng selama-lamanya. So, nek mati aku dhisik. Nggih. Ngono nek sing mati Bu, kowe sik Bu. Aku sing ngopeni ra enak. Nggih, kaya tengkleng sa. Aneh lah Pak Tengkleng duwe sapi wedok, Pak. Lah ya nggo hiburan iki mau. Mas Tengkleng bedupane Mas Putut. Hiburane Abah Tengkleng niku. Lah nggih, heeh. Cara Putut ki wedok, Tengkleng ki lanange. Nggih. Cara rabi no lahir cangkem tok. Kok saged. Oh ya, padha mengengehe ya. Nggih, Nduk. Anu, niki gandeng ulang tahun pernikahan to. Kula nyuwun langgam setya tuhu. Maju, maju, maju. Heeh, ning dibawani sih. Nggih, sing bawa kuwi. Kuwi lho. Kowe iki bawa 750 kok meneng. Arep kula nggih nderek bawane. Kok kathah men 750 to, Pak? Potong 250. Mergo dek ngilangne HP. Iya. Mulane karo abah iki tertib mangger duwe anu kok wis padha kali sing ketutke kula nggih ngoten niku Mbah Sami mawon. Lah pun wis lambat ngono. Oh, nah anger keri kok bangga. Lah nek keri no. Hobi kok. Lah nggih.
keri kok hobi. Yo Mas Lendem mang bawani dandang gula sido asih mangke dawah langgam setia tuhu. Ayo kaya ngopo suarane Selendem. Ah, yo Mas Lendem ayo. Kalian iya, heeh, karo Nduk Eka. Ya bawa dhewe to apa kur masa ra iso no. Kok jejer ra ono. Apa arek sami suaran? Maksude ngene lho, Pak. Nak di sawang teko ngarep. Nggih. Kaya angka 10. Sing siji sing ngerti banget iki, Pak. Siji kuwi nol e awakmu. Ora kaya bocah nyangking tremos to, Pak? Enggak. Ya ora. Kowe ra kaya tremos kaya Magicom. Dadi ngeten iki. Dadi ya tetep jeblek ngono. Yo Mas Lendem, ya, kaya ngopo suarane? Ngopo Mas? Etok-etoke gandrung kaya toprak. Iya, iya, iya. Lah, Allah, Allah. Toprak ra payu wis ambruk kabeh kok. Mbok go etok. Lah pripun rong taun renek sing nanggap apa? Rong taun apa ya wis puluhan taun renek toprak kok. Seragen ki enek karek sedap malam. Berarti anggotane sing neka 47 Lah mau. Apa 47 kuwi? Hah? 47 ya apa? Siban. Oh iya. Iya. Heeh. Panjak-panjak iki lho. Apal wae. Pamitaku. Pamintaku. Digentas ta? Oh digentas. Mbok rasane rokne mondol lho nyapa lho tetek. Sing delok sing delok mondol ngono ta. Mboten ngangge sak rambute barang. Ora wajib ngono rasa diku. Rasa. Yo. Pamintaku. Lah ngono kuwi. Iki wedok sing alus. Nimas itu aceh. Jos suarane rendem. Hati-hati Ka. Pripun, Mbah? Ali-alimu lho. Lah mboten ngangge lho niki. Liwat tak grayangi malah mboten ngangge kok. Nek jempolamu dicokot malah. Ato trunto tansah rerun tungan. Elok suarane. Bono marang sliramu ora wujud bondo kakang. Banjur njalukmu opo? Nek aku nyuwun kabisanmu, aku seneng marang kucing, coba nyuara kucing kakang. Jangkrik, jangkrik. Kaya mok tokne to kakang. Kucing cilik apa kucing babon? Sing kucing cilik. Sing cilik wae kakang, aku seneng banget pengen tak ciwet lo kakang. Kucing cilik. Kucing cilik kuwi imut-imut kaya awakmu. Apa iya nek aja. Kucing cilik iki piye to suarane? Coba. Nek kucing babon, kucing babon nyeluk anake dia. Sok mben kowe nak nyeluk anakmu yo ngene ya. Oh piye kakang. Ning endi-endi nadane padha. Apa piye? Jelalah baik bapake kucing teko. Bapake kucing teko wayah adem-adem dia ceng lagi mulai kerja. Aku seneng banget piye kakang. Aduh ya Allah. Ya lu suara poneh ya, Jeng. Nek opo ki? Napa? Asu. Asu. Asu cilik, asu wedok, asu lanang. Asu cilik diajeng kuwi jenenge Kirik. Ya kok madhep aku dudu Kirik, Kakang. Mergo kowe mbok-mbokane. Kuwi kikek kuwi. Putu ayo. Kirik kuwi asu cilik. Apik ke timbang kiri ya kalah. Kuwi nek kuwi cilik. Kuwi kirik cilik. Nek kirik babon. Kirik babon kirik wedok kaya umume. Nek kirik lanang, kirik lanang gwedhi njogo pager. Piye? Ya Allah, Abah. Cangkemmu kaya asu. Jenengan tumbas regane pinten apa suarane kaya nggih suarane iso jebles ngono nggih kaya asu tenan suarane maksude wonge mboten ora delalah Eka tanggapane akeh tabungane akeh ditukokne wedhus pengen wedhus wedhus cilik wedhus cilik wedhus wedok utawa wedhus lanang wedhus cilik jenenge cempe kaya ngono ku ya
Pak. Nek wedhus wedok, wedhus wedok kaya umume ki ajeng. Mbek. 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 Nek wedhus lanang. Wedhus lanang wayah gandrung. Piye? Piye, Kakang? Wis ben ono piye. Lah wedhus lanang kaya Kang Tengkleng golek ibu. Wong wedhus yo sing disarang ngene kok mengisor yo girap-girap to aku. Lah piye takon wedhus lanang yo tak praktekno. Ape iki ta? Wis rasa jarene takon. Malah teriak. Demi cintaku padamu tak praktekno dia. Wis ta sik. Eh gale muni. Sik lambene kae ra penak. Piye? Bareng kowe ngono kok dekmu ni keri po bayangne. Tuwapuk lambemu. Sopo ta ba panjenengan menungsa lumrah to? Kok malah keri. Kok dingeten ngeten kae lho. Lah umpama aku dadi bojomu tenan umpama nikah ngono. Lho. Ben urung-urung ben kuweri sik ngoten lho. Bangsaku kok. Karepmu tem. Kok arep disodok. Ya tetoke. Lanjutke Kakang. Ya. Tekan di. Kowe iki wedhus wae. Apa edan ngono kuwi? Kok iso. Wedhus, wedhus kakan dong kates. Kaya iki wis ora dong kates, Bah. Lah kolak. Iya. Kaya ayo dong. Heng sarina sawet. Ngene di siang dan malamku selalu mencintaimu. Tapi nek suaramu ngono kuwi ya, Mbak Cange. Nggih. Mas Kiarto enek. Mas Dedi. Mas Dedi enek. Mas Sarmento enek. Sarmadi, Mbak. Kayak permen. Terus aja kalah karo suarane ka. Oke, sing iki. Ya coba kaya ngapa? Kok terus mak diprok-prok ngapa kuwi? Swantene ben beda ampun kalah kare Mbak Eka. Lah kok dadak nganggo lungguh timpo? Lho, swantene ben beda. Oh, ngono. Coba-coba. Iya. Datang kinggang sak rambo. Wedhus jane lak. Pripun benten to? Nyuara wedono ya iso jegak. Lah nyapa kowe miber? Lah dikeploke sing teng mriko. Kados Manudara. Kok iso nyuara wedok karo lungguh? Kok dadak lungguh to? Niru Mbak-mbak sinden. Lah ngopo? Mesti lungguhe timpuh ngeten iki swantene cilik. Sebabe apa? Dalan angin diganjel tungkak. Oh, dadi ora mbrabas. Angine mboten mbrabas, swantene metu cilik. Oh iya. Kudu tungkak, Mas. Wis arep pring dilinci pirak nek. Wis jenenge disujek. Wis. Kuwi malah tembus ngono kowe ya. Nek kuwi engko dadine babi guling. Ya, Dem. Tutuke, Dem. Ya. Wah. Ngono jer watuk ae. Dehem, Mbak. Dehem. Kersane lega tenggorokan. Iya. Lamun ato cakete ngadep lanjut ati ayo ngadep terus terus op jarine terus. Lah ayo ne ngadeke kuwi lho. Eh ngadeke terus. Terus. Yen cedhak tansah. Timpo. Bosok kowe engko iso anyang-anyang. Lungguh ngadek, lungguh ngadek kowe engko mulih iso kirik-kirik. Mboten napa-napa 750 tok e. Ya. Sing dikalongi 250. Hah? Engko 750. Jane mboten sak iki 750. Mboten usah 750. Heeh. Sing penting digodhok nomi ngoten budal. Lah, wis malah entengan kuwi. Lanjut. Timpo. Hah, nek timpo iso nyuro edok lumrah saiki ngadeg ning nyuro wedok. Ayo. Ya,
Sen. Ayo. Tantangan. Ayo. Ah, timpoh e alasane tungkak. Anak iki ayo. Ngadek. Heeh. Oh, ora apa mburi. Ora usah nganggo kuwi, Jan. Ora usah nganggo kuwi. Tak kempit. Enten carane piyambak? Piye carane? Tiru sinden campur sari, mesti sikile rapet. Dikempit. Heeh. Terus enek apane to jane? Eh, sesuk tak WA sak gambare. Yo. Lamun sida asih ayo ati kliru dereng dehem mulane klentu ya sida asih begagah tu kempet sip. Napa to jane? Kok ngaten napane wis dhewe? Benake wiron. Nah wiron, wiron. Katok nganggo wiron. Oh, eneng to saiki katok nganggo wiron ngarepe ya. Ya kuwi sarunge miru kok. Nggih. Ya. Kempit. Pindho. Lah lah lah. Iki jane sakratul maut apa ya jero atuk wae. Jenengan aduh. Aduh kok telat iki lho. Nembe krasa ya, Pak. Udune udune mletes. Nah, nano. Ayo. Ayo muni ta. Lho lho gayane sing ngenteni sapa? Ngalah. Pindho mimi. Begagah. Lan mintuno. Lanang terus. Ayo bareng nimas netepi wajib lanang wedok bareng lanang wedok bareng ayo sito asep kah eka ngapusi tak apa bareng aku nyeluk Eka kok lanang wedok sijine nggih dalem sijine sing nembang mau tak omongi to nggih engko tak imbuh 50 alah tak utangno abae sik ora omong aku wis kadung nggih lah WA-mu apa ora mbok waca WA aku wis mlebu WA-mu mau lho lho ureng lho kok tekan mosok iya mau wis tak WA ureng tekan kok ureng tak buka kok WA-ku ureng WA-ku ureng mau buka ureng tak buka iya Mas Rendem nenae noi Sito asepa praya ya Mbak Eka diaturke langgam setia tuhu monggo kunjuk dateng Bopo Haji Sukiman sekalian nggih monggo ayo Oh,
lestari ya yong nggih nderek sekedhik matur apa nduk ngangkat awrat datan lesu kok kados bapak Sukiman lan nggih ibu Sukiman anggene nyuwung bapak nggih ha Sukiman dugi sakmenika perjuangane lho biyong luar biasa nggih hari kecil dulu beliau sudah hidup prihatin nggih ha pernah berjualan es Leres, ya es lilin. Pernah juga menjadi apa pegawai bangunan. Nggih. Nah, mula rekoso wis dilakoni dhisik mulyane tinemu keri. Leres. Terus ndayani sak para putra lan besok wayah sak turun-turune, Nduk. Nggih. Heeh. Muga-muga saged. Kaya ngendikane Abah Kira nika lho. Nggih to, Bah. Di mana ada pria yang sukses? Di situ ada istri yang setia setiap saat. Nggih. Ya, Nduk. Mugianto kelingan ing Sembah nuwun wis diaturke aja lungguh sik nduk Bah menika dipun live streaming Bendro Geni TV SBA TV Sanggar Cemara Canggunu Gandul AGS Digital Pro Twin Seno Aji kathah sanget sing streaming menika wonten nawala menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh katur Mbak Cangik kula nyuwun gending kutut manggung kalian bajing loncat gending menika ngatur ngagem Bapak Haji Sukiman sekeluarga semoga sukses dan dimudahkan apa yang dicita-citakan lan ugi sedaya warga perantauan Bandung Raya semoga sukses semuanya tertanda Bapak Haji Suranto Mulyo Putra Group oh yeah lah niku bajing loncat ini bajing loncat ini ayo diaturke untuk para warga ingkang saking Bandung Mbak Fahmi karo Mas Lentem sing joget oke okay. Sing sesindenan Mbak Suci Ovita Dewi ayo mriki Mbak Fahmi ayo kene-kene nyatain daeng kutha Semarang Gah diaturke bajing loncat buka celuk saka Mbak Suci sing beksa Mbak Fahmi Romas Lendem karo WK ya melu joget sak obahmu ka waton kowe ketuli-ketuli wis wong roh nek kowe urip dadah kula dikero ayo niki lah iya no heeh no berarti kula bagus ya niki dinten iki heeh sedotan monggo ayo buka celuk Mbak Suci monggo ayo
Mas Adam. Sembah nuwun sampun dipun aturaken. Nggih. Iki ana WA nduk Eka. Menika saking penggemar Bendro Geni TV. Nyuwun lelagon Rondo Kempling ingkang nembang Mas Lentem Ki Ambak. Oh nggih. Lanang wedok Mas Lentem. Oh ya iki penggemar mudem sajake biyen ndelok kowe. Tau ndelok kowe. Nembang lanang wedok dhewe. Heeh, duet ning ijen. Ijen. Jajal goro amu teko apa ora? Mateng aku ora teko bleh. Jajal dhewe ya. Coba kaya apa? Oke sing wis kroyo-royo mirsani jenengan lho. Ngoten. Heeh. Pak, nanu tak iwangi ning potong neh 250. Eh? Potong neh 250 tak iwangi. Potong neh 250 entek no bayaranku. Wah, sidane nguruti ngopo pajeki kaya. Yo, Mas Lantem diaturke ya, Rondo Kempling lanang wedok lakonana dhewe. Nek wedok gayamu ya sing kemayu, nek lanang ya sing ketok gagah. Heeh no. Siap. Mangga niki kula aturaken para kadang pamirsa live streaming Bendro Geni. Mangga. Yo. Tidak pun di Mbak Ayu, batin tak pun di kati ngaren, melampah wae orang numpak taksi. Ya, yeah.
rondo prawan kanggo purapati pote. Badhe tindak pundi tekan ngaren mlampah ayo ra numpak taksi alae menapa ora wedi timbang nganggur kula purunane. Matur nuwun wis nuruti panyuwunan ya Mas Lendam. Nggih, kempling ya Mas. Alah kok isih sisa wae. Wis mulai wis digurak Satpol PP barang kok isih wae. Sakniki pun mboten enten obrak. Nggih. Matur nuwun nggih Mas Lendam Mbah Kirun. Mangke lajengaken matur songo nggih. Alhamdulillah, monggo. Yo nutuke lakon dadi dukane sinuwun ayo tak dereke Mas.